wis mungkur siam Ramadan tok nyanyi dhewe oleh ku gawe dhewe kok terus sumusul swara takbir nelahi nglenggana kathahing luput nyuwun pangapura linepurna kanthi manah ingkang tulus sinaratan puji lan donga suci lahir trusing batin apri mimin ana apri mimin karo eka uget-uget nduk ayo kon ngatik nganggo apa bukane kendang tembange aja ngece yuk ya la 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 hey aja ninggal aku trimo gocek wiwit budak janjine bebarengan bareng-bareng awe abang terus sakiwan beriane aja ece aja ece lamun ece kalah tome burine beriane aja ece amun ece kalah tome burine la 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 aja ninggal aku trimo munceng wiwit budak janjine bebarengan bareng-bareng ape abang terus sakiwan beriane aja ngece lamun ngece kawalah tembe burine beriane aja ngece lamun ngece kawalah tembe burine la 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 ya Apri Ji, Mbak Cangi Mimin Inji weh jan ketok kewek men iki lho ketok le alus moentel lho nek wong ayu ra akeh banget sih njen jiro lupat karo sliramu ra ayu kabeh dan nek panitia halal bihalal dalasan MC kuwi sing dibutuhke pesinden ayu ning sing duwe jalu lah oh nek wong ayu nyanyi kene cantik kabeh lho iki cantik kabeh kok duwe jalu lah nggih kok golek bintang tamu ayu ning di jalu rak nganti panitia direwangi salat malam barang lho sapa ketemune mantasaning Widyawati tetungguling marang ngono Mimin Angga Inggi lah weh jane kleru nek kowe ngomong ngono kuwi bintang tamu ki sing digoleki sing bakoh oh bakoh lah bakoh sindenane bakoh kemampuane bakoh wonge soalnya gembol standar gagasanmu tekan kono ae lho standare nang endi Pri mungkin kula fotoke standar kok jundet nggih sowan nang para desa sampun dangu mboten sowan mriki nggih Pak nggih nah aku babat alas nderekke Pak Mul ya ning para desa ngene ya jaman semono urung dadi bintang tamu aku nganggo rok mini sak mini iki kok walah nggo rok mini terus perabotmu para dolan aku sanggulan ya kewes miyayeni nganggo rok mekrok ya cantik ora nganggo apa-apa wae aku
aku nyenengke kok. Gilan. Wong medeni lho, Mas. Kalau musuh sih lho dadi aku bayi kan ora nggo apa-apa iki tok lucu ngono lho. Dadi kowe ning jero weteng ki kalung usus. Kalung usus. Ya longkas kowe kalung celurit tok lek malah. Ya aku jaman cilik aku diciweli yoga-yoga. Bocah kok gemesake ngono kuwi. Ijek-ijek nek gedhe lek ngapa ya. Jarene saiki saya sering diciweli sing ngendang. Nggih, nek niku wonge kan napa nggih? Tok mis, wong lanang tok. Oh, tok mis. Tok mis ki sing piye ta, Lek? Wong bagus, ning saben ngerti wong ayu nek sekedar kagum tidak masalah. Saben ana wong ayu pengen ndang kaya ngrungkepi ngono lho. Kaya pengen lah iki lho, iki kan godane wong urip rak ngerti ku to. Tahta, harta, wanita. Nek harta, uang paribasan wis ora kenggo. Tahta semono uga. Pangkat sak dudure pangkat iki apa to ngono lah. Iya. Ning nek wanita lho iki kadang wong lanang ki nek wis mapan sok kadang pingine werna-werna. Terus di mobil siji pengen mobil loro umum. Di TV siji pengen di TV telu umum. Nek nek di bojo siji kok ijek pengen golek tunggal meneh nanding-nanding kok umum napa mboten, Bu? Umum. Loro mboten, Bu. Lho, nek mung le blanja telate wong wedok iso golek utangan. Nek mun ditanding-tandinge lorone tekan kucir mboten, Bu? Mboten jarene. Kok mboten? Sing ngendang wong lanang mboten ibu-ibu kok. Mula ben wong lanang ora nglarani wong wedok kuwi. Alu wong tuku 50.000 apik-apik ya malah. Nek sing nyelawe ngene iki. Nyelawe. Lah pira to? Ya 18,5. Ya bakune apa-apa ki saling melengkapi. Ya to. Nek kowe golek wong wedok ndelalah nyun sewu nggih, upama oh mimin kae ayu. Ning rada cerobo. Upamane ngono. Mimin ki ayu ning ra iso digunakke. Lah upamane kan ana kekurangane. Upamane Mbak Sinta ki ayu mlengah ning rada cetil. Upamane lho pentingan kan wong kan ana nggih ta upamane. Lho wong ki kadang ayu ning ora kurang gemati karo bojo. Oh iki ayu nek ulate buket. Dadi nek kowe golek sempurna ki kangen. Lah yang untuk menyempurnakan adalah pasangannya. Jadi saling melengkapi. Menutupi kekurangan aja dionde-onde sing wis. Jadi jangan mencari pasangan yang sempurna. Tetapi mencarilah cara yang sempurna untuk menyayangi. Lho, aplaus lho. Ra ngoten ta, Bu? Ora kok malah golek ke ijol. Lah. Apa meneh perdine bengi iki halal bihalal ngapura ing ngapura. Ya. Wong wedok arep pinter golek duit kaya ngapa sundul langit ngumpuli wong lanang tetep kudu kepala rumah tangga imam adalah laki-laki. Dadi tetep ibu-ibu pun nyuwun ngapura kalau garwane dereng. Mantuk saking mriki kudu njuk ngapura karo bojone. Carane njuk ngapura piye, Le? Piye carane? Ya nek nganggo basa Mas. Iya. Mas. Aku kok mbok celuk Mas to. Ya karo karo Mas Jolempong. Karo Pak De Jolempong. Mas. Heeh. Sepinten agenging gadahan kula. Sepinten agengipun lepat kula. Sepinten agenging lepat. Dek mugur sak kutil kok. Sepinten agenging lepat kula nyuwun pangapunten Pakne, apa Pakne bocah-bocah, apa piye carane ngono ki lho. Dadi nek dhisik rung kawengku, ridhone anak ki ana ridane wong tuwa. Nek wis kawengku. Lah, kudu manut garwane. Arep nyumbang nek ra dipalilahi wong lanang, wong wedok dosa. Arep lunga bengi ra dine wong lanang ya dosa. Oh, kok kowe dur lunga bengi jane kowe ki imam apa makmum jane aku. Heeh. Lho, lak kleru to. Lah kok kleru? Sesek lah piye? Dolane kurang adoh. Dadi lah piye? Aku ki ora dolan. Lah lungaku bengi to. Heeh. Kuwi nyodakohke awak. Gak aku. Nyodakoh ki bondo apa arto. Lho, mampune dhewe-dhewe ora iso bondo iguh partikel. Ora iso iguh partikel tenaga. Lho, aku bondoku tak eman-eman nggo hari tua kok aku nyodakohke awak bae kok. Kuwi begenten. Tak daraku sedekah. Ora. Terus awake dhewe ngaturake sugeng riyaya Idul Fitri. Sugeng Riyadi ugi kageng rencang-rencang karawitan Sanggar Cemara. Lho kowe sing ora lupute kowe gane ngonek-onek keling ngendang to raan. Kanca-kanca Sanggar Cemara, sok kadang kula mimin cerewet kokan guna menika wujud tresna kula kalian panjenengan sedaya. Nyuwun pangapunten kalih kanca-kanca Sanggar Cemara kalian warga para desan sak kiwa tengenipun nyuwun pangapunten. Kalian kanca WMC nyuwun pangapunten kula nglenggok kathah kalepatanipun. Alah
Ngono kok trenyuh to, Lek, Lek. Mbok sing sabar, Lek. Kok sabar kok ning kene to yo kene sabar. Sabar kok kene. Oh iya kurang munggah. Sabari sabar. Sabar kok ya bener sing sok merosali kene. Ning kan jenenge kok sabari yo kene. Lah iya. Ora usah rebut bener ning rebut salah. Nggih, aku ning kene iki kaya ning omah dhewe. Lah jeh to. Wis marampah makaping. Pertama dhisik aku mayang ning kene iki mayang awan. Siang. Bengine Mas Warsito Pedok almarhum. Oh, ngaten sih anu kurung nggih. Nggih, terus mayang bengi beberapa kali iki sapa-sapa wis tau tak jarene. Mbak Eka Kebumen pun nate, Mas Gareng Semarang sudah pernah. Sampun. Mas Gogon Sri Mulat pernah. Kali kula. Mbak Apri Mimin udah pernah. 2 kali kowe ping pira, Lek? Pindho iki. Iya. Mbak Megan juga udah pernah. Wah. Sopo kuwi? Mbak Megan Amerikanu kok sapa kuwi? Iki mah ngendika Pak Mul iki nang gone omahku dhewe ning wilayahku Lho, tanah kelahiran. Tanah kelahiran aku ning kene Pak Mul ngendika ngono to berarti kan wis keluarga. Ning mah kok ngendika ning regaku saiki termasuk dalang larang. Lah, kuwi tekan gone dhewe larang apa ora? Lah pertanyaan kan ngono. Kok nek ngantek tekan dhewe mung sak iprit perlu dipertanyakan lho. Oh jenenge dadi dalang kuwi, ya to. Kuwi entuk sithik dum sithik. Ewadene entuk akeh ya dum sithik. Ning wis ora apa-apa, Nduk. Iki wilayah nyun sewu para desa menika iso kanggo percontohan wilayah liyane. Iya. Bahwasanya wayangan seni tradisi apapun waton prokes, heeh ta, Nduk? Nggih. Lumati kanthi lancar dan sae. Matur sembah nuwun sedaya ingkang sampun nyengkuyung pagelaran dalu menika nggih wis vakum semanten taun. Saged ngobati raos kangen kali lumantar kesenian wayang kulit. Nah, nek atine seneng, imunitas tubuhnya meningkat, lelara sirna saka bumi Nuswantara lan ngalam donya. Hidup sehat kesehatan kok. Ya lali. Slogane biasane ya ngono kan beda. Beberapa negara sudah mendeklarasikan lepas masker. Kita masih diminta untuk hati-hati. Gitu. Mudah-mudahan pandemi segera berubah menjadi endemi. Iki aturan terbang juga sudah diperlonggar lagi. Tidak perlu PCR, tidak perlu antigen dan tidak perlu hal-hal semacam itu. Ngaten Apri Mimin. Wingi aku wis ben minggu ki sogrok pindho. Ngono. Lho, Pak Mul ben minggu disogok pindho. Disogroke. Pak Mul cek termasuk kalah karo aku. Lho. Pak Mul kalah lho. Lah kok paling kalah? terbang ning Kalimantan di swab to, di swab aku ora. Nek vaksin rak ping 3 to. Ping 3 vaksin. Ping 3 to. Nek aku ben bengi iki njaluk divaksin bojoku lho. Saking tertipe kok aku. Bojomu ki bangsane apa, Lek? Lelembut. Ya wong kok. Ngono kok nesu. Yo, diaturke. Panglipur. Iki uga ditenggani Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Kapolsek. Kalau wau kula nggih saking griya streaming. Oh iya. Nyun sewu, sowan kula ragi randat. Wih, streaming apa? Niki wau nonton niki wau. Ya, oh iya. Mimin kok rada telat niki wau nyun sewu. Nek mungkin niki sukses di karir. Oh iya. Nek belum tentu sukses di rumah tangga. Weh, iya. Lah nek aku jane jam 09.00 niku kula pun siap ajeng mancal mriki. Lah kok bojoku ki ngersake. Ya wis. Mongko bojoku senenge nek pas aku gelungang. Lah ya wis. Ya nek aku mangkat wayangan, ra ngladani bojo dosa. Nek ngladani bojo lek wayangan telat ya wis tak selake seprapat jam ya wis. Apa sida rabi karo togok to? Oh iya suamimu togok kok iya. Dadi Nyi Dalang Sukimin anu napa niku jenenge arep ngomong apa aku mau ngerti. Menapa? Nggih, yo dilekasi ya. Nggih. Kayak gojek-gojekan. Karo gojek-gojekan, karo ngaturke lelagon gitu. Ini Pak Kepala LPD LSDP, Ketua LSDP Pak Muryanto ngerti ya Pak Semu ya. Nggih, uga melu ngrigenke sekabehe. Nggih. Yo, ayo. Wonten pamudutan menapa dereng aku menika? Aku urung maca anu ki handphone. Ya podang kuning sik bawa kana ya. Yo slendro songo Mas. Lha podang kuning. Heeh. Apa-apamu kuwi tok to, Ces? Lah opo tek nen? Sik. Wis. Oh, mangke, nggih. Wah, iki omku lenggah iki. Sinten? Om Widomartono, sehat. Alhamdulillah. Nggih.
Nika Ki Jatmika ugi lenggah. Weh, Mas Jatmika. Nggih. Berkahi. Weh, putra saking Ki Anom alhamdulillah. Surata ya, Le. Putrane Ki Anom Surata. Sembah nuwun. Nggih, Mbak matur nuwun sembah Pak nuwun. Jatmika. Nggih. Kok rata ngejak sinden awake dhewe ya Mas Jatmika ki ya. Anu nduk podangkune engko ana sing kepareng bawa iki apa Mas Liramu bawa liyane. Oh ngono. Oh ngono, ya. Apa? Bawanipun tetep slendro nggih. Ya apa sih? Lek meniku request sinom apa lek grandel. Sinom grandel. Nggih. Weh, iya. Kok ndak darani kula mung sinden adol lumuk kula ki ya suara kula ya mumpuni. Memanisme kanggo jiwa. Weh, tepuk tangan Gu Inces. Weh. Luar Atur sembah biasa. Sing tepuk tangan pas kowe bawa piyayi 300. Engko nek pas aku tunggu tanggal mainnya. Blas Oh, ra ono. iya. Ya kok blas ra ono ya wong ya aja sok ngono Oh underestimate iya senengane iya. kok. Guru kuak ya. Oh mesti iya, ya. ucang Pelekke ngepalu wong. Wong nek keluna ngepalu wong niku wis koyo dipalu wong genti gitu. Iki mau aku go nampa request saka Mbah Kirna Menapa? dan para sepuh. Apa? Banget-banget nek kalih kula. Piye ta piye? Rumpangsa nek min ki mengumuk rupane elek wis tuwa. Jan iya kok. Upama kan iso ditutup di cover karo liyane kemampuan intelektual. Tutup deklet apa piye? Lah piye tuwa? Suwa. Elek. Tuwa, suarane elek. Heeh. Diwedaki wis glodok ra gelem nemplek. Iya. Ning ya ora apa-apa kan Gusti Allah menika Maha Wicaksana. Heeh. Terus Mimin kau ora ayu ning wadah bajine apik ngono umpamane kan ya ana lho wong ayu anake letek-letek ya akeh lho iki rapate ayu wadah bajine apik. Wadah bayimu ketoke ra ning kene kok, Le. Nang ndi? Ning cengel. Iya, iki mau nampa request kok Mbah Kirna Pripun? lan para sepuh sore kelonengan sik jangkep cucur bawuk nganti tekan talu. Nggih. Aku kudu wis lingguh neng kene ngaten, kaya nggih. jaman dhisik. Nggih. Wah, iki wayang Ngalureke klasik. nggih asik Ngalureke. pelik. Nganggo cik anu Lek, gendinge merabat sing nggo kukur bawuk barang lho. Napa? Apa kok kukur bawuk piye? Lah kula mungkin Cucur. lah ya cucur. Lah iya. Nah, iki lho. Kok kaya wong gudiken kukur. Gendeng kok le. Yo, apri meneh apa Mimin? Nggih apri riyen kok mau sak Oh, iya. larap tok iki kok. Ya, ya. Ora pinter-pinter ngono nek Rangga. Ya. Ya. Agawe ruciteng galeh. Yuk. Apa kang dia upama mundut rakmi Yo, Mimin Lek. gede. Suara lanang apa suara wedok? Wedok wong sinden wedok kok nyuara lan. Wedok. Ya. Dia. Kuwi sawangan ya, sawangan. Halo Pampah. Apa kalu ampah piye to? tartam tusik Tampu. kok guru. Berarti iki bocah ya memperhatikan cakepan lho. Oh iya, berarti kowe ora kleru. Kok ceklen tuh iki. Tartam. Dekne iki, lah dekne iki meh nyandak apa ora? Oh iya, tartamtu. Ah. Memang lelaki itu selalu benar kok. Tar. Tuh tar Agak Tar miji apa tar? Pat anu Mas Taryono, Mas Taryono. Jiko nadawe wis dadi gemujenge kaya Ah, yang iya. mergo aku ndek daya pangaribawa. Ya iya. Tartamtu. Iya. Tartam. Oh, kita Lek. Iya. Galak iram bojan. Tartam. Tak tu
Loh, terima kasih Sukipan. Ya Allah. Niki kerawan Sukipan Jakarta, Malang. Siapa? Jakarta siapa? Eka Widiasti dari Jakarta. Ini anu lho, ini salah satu Mbak Tini, Mbak Andriani. Salah satu tim ajudannya Bu Menteri Tenaga Kerja. Eka Widiasti. Iya, terima kasih. Siapa meneh? Mbak Tini Happy. Oh, Mbak Tini Happy Jakarta. Mbak Andriani Malang. Andriani Malang, Mbak Dewi Susilowati Klaten. Aja. Titiane. Titianku. Iya. Laju nggih. Ya. Ibarat wong numpak aku. Perahu. Nek perahu ditumpaki ora iso ngrasake, nek aku ora ya iso ngrasake. Lah sapa sing arep gelem numpak kowe? Togok. Mbok rasio-sio Mas, banget ya. Mas Togok kae iki fans beratku. Lah jare suamimu. Mesti tak amin. Ibarat wong numpak perahu. Mbok ayane ra kumat. Lanang. Halo Bamba. Tanpa welah. Wis kok dalang to, Pi. Kaya Ki Cokres Ngono ki piye rumuse piye? Lah nek pokoke nggih nek napa swarane anu niku nggih. Ngeten terus sikile ya ngene. Oh, dadi kempitane diuculi to? Oh, sing woi-woi iki tak udari. Oh, tole. Yo, apri gente. Yo, tindingane. Neng. Biasa ae. Mbok yo ora ketul-ketul, Pri. Ing madyane jalan tak lendetan pager ya, Pri. Lah ngapa? Kabutan 80 gram iki lho, tak tekel tak senggek ketok niki to lan. Lah nggih niki lho kabut lho, kabut. Kowe nek arep nganggo gelang kok dadak diolesi salep 88 ki ngapa ta, Lek? Anggep tak templek iki malah tanganku gatelen kon ninis saiki. Nganggo gelang kok tangane dianu salep iki. Lah gembreng kok. Sensitif lho, Pri, kulitku kan aku turunan Londo. Ayo tetap temah gonjing. Temah gonjing anggen jok neng paku lingan. Iya. Pas kowe ngegetke mik mau kalau menjingmu melu ngeget lho, Lek. Iku tuh kalau menjing. Lah apa? Iki jenenge akik. Apa kuwi? Akik ki artine ono. A. Seniman harus aktif. K. Kreatif. I. Inovatif. Kasih pukasan kudu komunikatif. Jadi semua lapisan masyarakat iso dirangkul. Oke. Nek karang pradesan ya guyon-guyon sing gampang diterima. Nek neng kalangan akademisi ya piye carane. Mulane Mimin kudu katut Pak Mul terus. Sebabe jiwane Pak Mul ning Roy iki Mimin. Weh. Jadi Bu Dewi kan ramung formalitas, garwane ibune bocah-bocah. Ning asline iki aku. Sing disingitke Pak Mul ki asline aku. Disingitke nang endi? Sing mrihatinke Pak Mul iso sukses tekan kono aku. Aja ana wong kaya ngene iki. Oh lho. ya ampun, mesake Pak Mul. Bu Susi ki ra mung jeneng. Asline ki yo aku sing prihatin. Aja-aja putrane Pak Mul cilik Amel kuwi saka kowe, Lek. Kowe kinaplek aku ngono kok. Amel ki anakku. Lah liwat ngendi apa mbok lepeh ya nek lahiran iki kok. Ya aku artis ya tak blerek to sing ngene. Ya iki ana apa WA saka Mas Tukirin Tulang Bawang Lampung. Nggih, salam kagem masyarakat para desan, salam hormat, salam kompak selalu nyuwun gending sesideman. Nggih, tresno sesideman. Ya sesideman wis pas Slendra Sanga ya. Nggih. Oke. Nggih, pun sisan dipinangkani. Monggo, yuk, ya. Luwih becik
patenana timbang pepisahan mringit yakin selestia tak rewangi samudana marang kula warga garwa miyang praputra lewat kincanging alismu kaduka anglangan rasane ngatiku senadyan muslingsir yoswaku aku isih mampu ngladeni salatmu mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kaduga nyrimpung jiwa ragaku tak kurang kahormatan mampreng rubuk ngarep injo ayo nyi Ya. nyisih urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omah sak isine kowe apa wae senadyan sesideman mesti tak wujudke luwih becik patenana timbang pepisahan tak rewangi samudana marang kula warga kemyan praputra ayo ya liwat kincanging alismu kaduka rasane atiku yan muslingsir yoswaku aku isih mampu ngladeni salatmu mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kaduga nyrimpung jiwa ragaku
mewujudke Apri Mimin adine diajak. Kau getuget nyusul Apri Mimin mampir warung pojok yuk. Talenta muda sing lagi ngehit iki Apri Mimin. Ya, kau getuget. Ya apa-apa iso sing tak salahke Pak Mul. Lah piye? Bocah agek TK kok eksploitasi anak jenenge. TK piye? Ra sembrono lho kowe. Omongno nek aku lagi daftar PAUD ngono omong. Lah iki nek nyon sewu nek ngeten iku tarapipun belajar. Apa dijak tekan kita buktikan. Iki adik sing klambi ireng. Kelas pira sampe kuwi iki? Kelas pira? Kelas 2 SD. Mudun rene. 5 SD. 5 SD. Ora apa-apa ning tak kredit, Lah mriki lah. Mriki lah. Kelas 5 SD. Mriki, Dik. Nah. Yo, oke, kene. Kene Le. Mriki bagus. Jenenge sapa? Mriki cerak Pak De Mimin kene. Jenenge sapa? Pak De Bude Mimin. Jenenge sapa? Dicekel. Ini. Nah, jenenge sapa? Mandar. Ya. Kenang dikae. Malah keteblok sumur kowe engko. Kowe iki nek ketelisut angel golekane. Oh dimarke sing sak baraan kok. Kaya tratenane angel mento iki. Dek, namine sinten? Iki lho isih. Ketemu kelas pinten? Ketemu koncone. Iki Diki kelas 5. Pom iki kelas 3 ra ya umum toh? Kelas 3. Ya do ayo pacaran kenalan ya. Dik, 1 tambah 1 berapa? 2. Tapi setelah aku petok kamu jadi 1 tambah 1 jadi kita. Iya. Gimana sih, Dik? Bingung deh. Gimana? Tadi itu Ibu Sumi masuk enggak tadi? Aku enggak masuk loh tadi. PR-nya udah digarap tadi kamu. Aku gayang terus di rumah. Apalagi bengi iki aku disuruh nyinden sama Pak Mul. Dasar Pak Mul. Kok malah Pak Mul le, Mbak? Lah ya matur nuwun Pak Mul. Dasare Pak Mul gemati karo aku. Oh, iya. Iki Iki diwehi kegiatan. Ose, iki kelas pira kuwi? Kelas 5. Nganggo jemper kuwi kelas pira kuwi? Ya kowe jemper ya sini, Dik. Genduk. Kelas berapa sini lah? Togok barang kon rene dedeke padha aku kok. Ketuan. Ora apa kene. Iki jenenge sapa? Lu kan ora apa-apa. Namanya siapa saya? Rate. Rate. Kelas pinten? 5. Kelas 5. Kene amor kancane. Kancane iki
iki lho kowe iki cah cilik kaya ware wong tua-tua iki lho tak yo gelis gedhe to kowe engko. Carane pitik kan jek kutuk, sakmene kutuk. Nek cah sementen kok nggih. Nek kaya aku ki doron, aku iki doron. Gedhe iki malah. Lah yo. Mbok nek terah nggo pitik tuwek nang dibelah. Nek kaya aku ki doron dadi wayahe dirabekke ngono lho Pri, anu nek cara aku ki wayahe ngendhok pertama, nek kowe iki jek kutuk. Ngono ya. Kok wayah ngendhok kowe iki ngeli ngono iki sak putumu lho kowe. Mentelmu. Yo, ki rate. Rate. Karo ngomong karo Eka. Ngomong tak warai karo Budhe Sukimin. Ro adik ro kakak kelas ora oleh ngono. Sorry. Aku coba ngomong matur karo Budhe Sukimin, karo Budhe Mimin, Rate. Budhe kok Sukimin. Aja nenen lho, Nek. Kuwi go randuk lho. Matur sing Aja nyunenen ya nduk Soale iki gur debok tak pepe. Diki wae matur karo Budhe Mimin coba sing apik. Nang tak warai yo, kan kowe kancaku. Oh, cium. Semangat pokoknya jadi generasi penerus bangsa sing sukses nggih, pinter sekolahe. Wis arep matur karo kowe iki lho. Matur lho. Iya. Budhe Mimin. Diderake. Diderake. Cedhake aja aku cedhak karo aku tok. Budhe Mimin. Sugeng Riyadi. Kula njaluk pitrah. Sing pinter ya Le, sekolahe ya. Wong tuwa iso nyangoni mung kepinteran. Kapok. Dikai tenan lho. Saatase Mimin kok gur 50 kira ya. Men, ya iki 50. Iki ratih ya 50. Wis lah. Lho Eka ki burung mudeng bocah paut. Iya cek cilik lho, Lek. Engko ora kena potong bayaran lho, Lek, aku Ya 20. Wis. Matur Sekolah sing pinter, putrane Bapak sinten? Mesdi. Pak Mesdi. Oh, Pak Mesdi. Walah, putrane Lek Mesdi to. Sing iki? Sing iki Sing iki putrane Wiji. Mas Mas Wiji. Wiji. Oh, tak tambahi ra. nggih no. Iya no, mesake. Ayo antri urut sing kene ta. Ayo antri. Aku jaluk ke ijol. Ngopo? Tadi ujung Mbah Kakung. Oh, 50 ya padha ya. Nggih. Oh, 50. Matur Oh, nuwun. 50. Nah, ayo sing wis mundur. Sing. Ayo maju. Wis. Loh. Lah niki Kancane Diki karo Ratih kok. Engko njaluk Mas Hari. Apa, Lek? Wis. Apa, Lek? Kuwi anu wis ben kancamu ben nyambut gawe sik ya. Kula nyuwun nggo suntik kabeh, Pak. Nggo nyepaki sapa? Jarene nganggo plendungan. Ya. Sehat selalu, pinter selalu Dek Ratih kali Dek Diki nggih. Ya, amin. Soleh-solehah. Oke. War ngopo iki, Kak? Bowo. Kula to. Heeh. Bawa cah paut apa iso bawa? Anu ae. Apa saiki anu odo-odo kowe. Yo. Dodo kene. Arep dadi Ayo jalang. buktikan. Patahkan Belok, statement nek belok. kowe iki jek bocah. Belok. Nah. Gedhok-gedhoke. Dalang cilik kok Oh, iki. dalang cilik kok. Dalang anak. Iya Kan- bener ya. Dalangi lumrahe lungguh aku ngadeke pas lho. Dalang senior, Heeh. dalang anak, dalangan pit. Pak aku ketiba bagian elek terus. Yo. Sahur. Sahur. Wis rampung ya le poso. Wahai makhluk bumi sahur. Gila nih. Ya, oke. Yo, odo-odo Kak. Yo. Lali pura aku ya. Sigra kang bala tumingal. Sigra bala kang tumingal. Pinter tenan bocah. Perang campo samya medali. Lir dadet wiluting gata. Daywanggong manguncang niti benjang sangaji.
donya ngedali wus. Tepuk tangan untuk kau uget-uget lah. Nah, siki lagi odo-odo, so saiki ngendang genti. Ngendang kene, dhuwur kene. Ayo Mas, kendange dianu. Kendange cepake kene, sintang ngadeg, nembang bareng bertiga, tembang kangen sing ngendangi uget-uget. Mantan manol kok pada. Wis jare budhe lho kok. Lho iki kan streaming yo ceket-ceket. Jarene mantasaning widodari kok lagune kok kaya ngono. Wis ngaliyok lho senek kancane. Alah. Masa malah kesenggon lho. Ora didemak kok sensitif lho, Pri. Aku ki. sensitif. Aku ki lagi simpangan karo wong meteng lho, Pri. Mau simpangan niku kula ngantek kula ya ada gumun aku. Mulane kan mimin kae anake oke kok bapakne rong jinan lho. Aku mau simpangan kula meteng wong carane ndak ki apa-apa kok meteng aku. Metenge metune becak. Mung simpangane kok meteng lho aku ngantek. Wah, iki uga ditunggoni Mas Sujarwo Joko Prihatin. Nggih, iki adoh iki dalang saka telatah Eropa saka Inggris. Oh, nggih. Nggih. Oh, Mas Sujarwo. Asline Manjungan ning sekarang tinggalnya di UK, United Kingdom, United Kingdom. Saking Manjungan, kula desa Kule. Oh. Nggih. Dhisik aku 2009 ditunggoni panjenengane jebul nunggoni sing gender terus dirabi. Iya, sing gender Rachel Nyonya Jarwo sekarang. Nggih. Oke, ayo Ndang. Oke. Yuk Sinta ngadeg. Nah, jian iki mantep tenan pokoke. Sinden anake bar sepasar bar kok wani ninggal nyinden ya. Anake agek sepasar lho. Lah mbok menawa dikompok kok ya iki ya. Ya, oke. Ngene diwalik. Oh, ngono. Mbak Sinta. Piye? Pun putrane pun umur pinten, Pak? Kowe nganggo anu ra? Dingklik ra? Iki lho dingklik. Mboten sampun nganggo dingklik. Oh iya. Sene masane aku wis padha kendang ra apa-apa wis. Iya. Alah, ngono terus mutong ya ora kena ngono. Ora aku nesu memang raiku mlumpuk ngene iki kok. Rai kok nglumpuk. Wis ben sembarang rai-raiku dhewe nyapa to nesu ngono ki. Kowe kok sensimen ngapa to, Nduk? Lagi men. Rene mikir kene. Cat paut kok men. Anu bloke. Mbok ora segetan aten wong iki. Cat paut kok mencer. Aja gampang nesu. Kowe kok ya gampang nesu ki apa ya lagi? Aku nek lekasan aku bar trek lho Primarai. Wah, sensitif banget ini. Yo, dicoba sik kendange. Ayo, wis ya. Tak tumplak. Iya. Wis, tak tumplak. Nah. Oh, kendangane tangane cilik tapi cemete. Oke. No, rungokno Diki karo Rate. Iya. Oh, Diki karo Rate. Diki karo Rate. Rungokke kancamu iki. iki. Cinta lho iki. Iya. Sida, kowe ora sida karo anu sidane karo engko yang-yangane karo Diki, ora sida. Togok. Oh, karo sida. Oh, kowe perang ro Lek. Ora lo aku. Saingan karo Lek Me. Dedeg yo menang aku. Oh, iya. Wasis yo menang aku, tuwa yo tuwa aku. Oh, pogur togoke kok direbutke. Kowe iki kaya saking. Iya. Bapak tuku gedang. Iya, gedang ditugel-tugel. Piye? Malah Nah, Gedang ditugel-tugel. dadi pira? Iya. Ayo, Pak Bambang mangan apa? Gedang. Gedang. Ya, Pak Bambang. Mangan gedang. Mangan. Kuwi gaglak. Iki Bambang Sukimen nek. Bambang Sukimen. Bambang Sukimen gak gelak iki Lek. Mak, Mangan. ana sing ngarani dahar nggo wong tuwa. Mangan nggo dhewe, makem nggo cah cilik, heeh to. Ning nek gaglak iki ora nggo menungso. Kewan. Biasane kan Aku iki. ayo. Aku blegerku menungso, Nduk. Ya medeni Lek. Karepku ngene
ngene lho Budhe Mimin. Nek ana kan ana tatarane tuwono. Karepe jenengan iku kula enom lek malah tambah cantik, lek malah seneng to. Oh nek gagelan enom, ya wis ora apa-apa. Adikku malah saya ngisarku. Oh iya. Enom saya cantik centil. Aku cilik banget kaya tengu ya. Milih nang no kowe dadi tengu. Milih nggon ngendi-endi. Aja. Napa melih? Pak Bambang potong rambut. Rambut. Balen. Pak Bambang potong rambut. Rambut kuwi jenenge jempol. Iki jempole anu lho, nek rambute. Ora iya nek rambute tur gut. Gut. Pak Mul. Apa? Jempole gut. Oh, jempole gut. Panjenengan Gut. Loh, gut. Jempol kok dadak mbabati barang ya, Pri. Ya, yo, oke. Apa tembang kangen? Monggo, Dede. Oke, yo, Kak, anu sik ra. Apa nganggo intro sik, lelepah. Ah. Oh, intro. Iya no, kodean sik. Cokean. Awakmu dhewe. Yo, dicekelke kuwi mike. Nah. Ayo, stand Cinta cekelno mike. Nah. Yo, oke. Ayo ya. Lele pakan aku iwak mentah tak hawa ning ulono mah lele pa lagi joget. Iya. Pakanane alah brambang uyah. Leli pakan aku alah iwak Pelem. Iwak kali. Iwak kali. Gawa ning kulon kali lalapane yo iwak Pak Kali mau. Kok ora candak. Wes. Tul pakan aku alah iwak tutul. Dalu menika padha kumpul wayangan Pak Dalang Makmur. Hei! Kau ketuker. Sanggar Semarang. Ayo joget. Sukipan Indonesia. Hei. Lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku
Halo Cinta. Mbak Cinta. Oh iki sindene andalan Sanggar Cemara. Iya. Sinden. Si. Idola. Iya, ki ana Mbak Sriati karo Mbak Endarti. Ibu Endarti. Bu Endarti. Ya pesinden. Ya iso mayang, ya pesinden. Nah, putrane wingi nggih nderek dalang muda wonten Jakarta. nggih, nderek paguyuban dalang muda Klaten. Ya, nggih. Atensine akeh lho Mbak Apri, Mbak Mimin. Kau getugat. Nggih. Nggih, Byung. Heeh, ki kartela kuwi joget muter. Engko tak jatah kowe, tak jatah. Nen njaluk liwung. Oh ya, beres. Oke, engko caos liwung. Oke. Terus iki dulur-dulur kene biasane ya akeh sing pinter lan budaya. Nggih. Si ana paguyuban ketoprak barang Mbak Apri, Mbak Mimi. Oh, ngaten. Insyaallah bubar iki engko makarya bebarengan karo Sanggar Cemara ketoprake diuripke meneh. Oh, ngaten. Ya njuk tulung sampean berdua nyengkuyung ya. Nggih, menika ngaturaken sugeng rawuhipun Pak Yoga Mandira. Alhamdulillah. Yoga. Pak Yoga Mandira kroyo-royo rawuh saking Jakarta. Sembah nuwun Ngestreni mengestoni. Macet-macet ya ditrabas ya, Le, Pak Yoga. Nggih. Karo Mas Sri Kuncoro Brimob mboten niki. Mboten Lajeng Bapak Muklas ugi. Oh, Bapak Muklas sinten? Pak Muklasaan menika anggota UFC. Iya. Oh iya. Walah. Kowe sida tanggal pira UFC le wayangan? Tanggal 21 to. 21. Waduh, aku rada berat kowe. Jadwalnya nek Aku mbok tanggal. undangi Rano. Iya to. Ning Sragen kono apa ning dina? Ya ning Sragen apa ning Semarang? UFC ki apa kepanjangane? Uget-uget. Uget-uget Fans Club. Wah. UFC ki uget-uget fans. Penggemare kauget-uget. Nek penggemare Apri Mimin Sukipan Fans Club. Penggemare Pak Mulyono MPB Mania. Nggih. Ya MPB Mania sok wayangan genti. Iya. Apa karo madeg dhewe pri penggemarku ono. Apa? Mindola FC. Mindola FC anggotane siji tok togok. Mimin gondolan. Mindol. Mimin idola. Mimin idola. Nggih. Oke, iki terus ya pelatih ketoprak kene. Kuwi asmane Pak Poniman. Pak Poniman ya rawuh, seniman lawas kuwi. Kula mbeknya menawi kaso nyengkuyung dapukan kula Ratu Kencana Wungu Pak Poniman. Oh, kon dadi gedibal terus kula endo. Kok Ratu Kencang Wungu piye to? Kencang, dados rol dadi ratu. Ratu Kencang. Kencana Wungu. Oh, Kencana. Kencana klawu apa, Bu? Karo nggawa terong mesti. Kok terong? Kok nggo terong piye to ki? Ora wi jelmane saka terong ngudu to. Udu. Oh, Ratu Majapahit. Oh, Majapahit. Oh, Sri Subositi. Oh, Sri iya. Mula sok nyengkuyung tanggal pinten Pak kula bunderane karuane lek golek utangan manci iki ndang lunas ngeten lho. Anu sing mriki. Nggih ketoprakane. Gosek engko lagi dirembuk bar wayangan. Matur nuwun. Ya. Kowe apike ben saka awal nganti akhir metu terus dadi. Ya ono kok ya. Dadi watu wae, Lek. Ya. Nggih, yo Pak Poniman diaturi bawa apa? Oh, nggih. Ya, yo srepeke Mataram sik yo. Ya, duduk. Tuk. Mangga Pak Poniman. Nama anjan sarang nes kenes anjan sarang nes Dikancani Pak Boy. Ketuane ketoprak. Rama Sunan Kudus. Kula Ratu Jepara Kalinyamat ingkang marangsoan Rama Sunan. Yo tak tampa diajeng. Kula nganti prunan kula semangka
semangkin dalasan prihatin Rama Sunan. Oh, semangkin karo prihatin. Iji. Lah aku leres jeng Sunan, kowe prihatin aku. Lah, semangkin kok. Semangkin nganyelake. Wah, Menika semangkin menika prihatin purunan kula. Rama Sunan. Jajeng kali nyamat. Injih Rama Sunan. Suwira ketemu pasuryamu saiki kok moncrot-moncrot. Matur nuwun Rama Sunan nanging badhe ingkang karembak Rama Sunan. Apa? Sowan kula wonten ing Panti Kudus menika kejawi tuwi kawulijanipun Rama Sunan delasan kangen kalian para mentrik cantrik ing Panti Kudus. Iya. Kula badhe maturaken pawartos layu-layu Rama Sunan. Kok pawartos layu-layu? Layu-layu. Pilih Kanjeng Kang Mas Sunan berwutet dumugi ing pralaya. Kula nyuwun pengawonan. Pengayoman wonten ing Panti Kudus. Kula nuwun segawonan. Gusti kali nyamat ki angger ngerakit anu kok ya ngerangkul kok ya milih nggon ya. Oh, ben petuk batire kok. Ora. Kamar mancung cinupet. Injih. Ora jenengmu biyen ki sapa? Sukimen. Sukimen. Sukimen blantik wedhus ngoten. Kondange ning nggon aku ki ora Sukimen. Lajeng Ana tambahan. menapa? Sukimen Eka Saputra, Nggih. Jayawardana, Jayawardana. mangun dikompor so dipolo. Lah nek iso dipolone niku sing marake rekoso. Injih wilujeng dalu, Nggih, Pak Pak matur Poniman. nuwun, Pak Poniman. Sugeng dalu. Nggih. Sugeng dalu ki dalah. Inggih, sugeng dalu. Nggih. Mbah Poniman. Wah, awet enom. Kula badhe nyekar. Napa? Nggih. Monggo. Dipun bantu nggih. Oh, nggih. Nggih. Napa, Mbah? Mari kangen. Oh, nggih. Mari kangen. Mari kangen. Bawanipun menapa? Bawa mabuk apa mboten? Boten. Oh, langsung mari kangen sareng-sareng. Langsung, mboten bawa. Nggih. Langsung monggo. Oke, oke. Bapak, mbok jumeneng mriki to. Hak dhewe lungguh ayo. Nggih. Biarkan yang tua-tua Didalang. bercengkrama. Nggih. Sak sampunipun mari kangen sareng kalian seniwati seniawati Nggih. menika. Nggih. Samangke maca pat Nggih. critanipun penangsang Mbalela ngantos guguripun. Pinten padha aja akeh-akehno. Boten Ngono. boten. Maca pat lajeng durmong rangsang. Nggih. Monggo Oke. monggo. Jebul kae Sing tak anti-anti wis teka mrene wis rada suwe babar pisan ora ono kabare sajake rada lale angsar yen bisa geget lati esemira mari kangen muga tansah tentrem atiku dadi tentrem amun roka mari kangen pulang netro tajem raja dipun suwaken Suwung, Mas. nggih monggo maca patipun maca nggih patipun monggo Panjenenganipun laraping punang kintaka larasipun nggih terus Sampun, oh, Pun. sampun leres. nano laraping punang kintaka katur sira yayi adipati riya penangsang
wong bagus dasar turasing bintara sinuyutan sagung mring kawulanipun Ratu Adil para marta dasar sugih welas sasi. Lanjut Durma ngrangsang nggih mangke oh mangke mung setitik cacat tira penangsang ilang sipating prayayi dukala ing panti kudus rikalane serasian nyepelekke dupeh bocah saka gunung darahe wong Sudrapapa turune wong tani penting Rio Cipang yen nyoto sira prawira dipalari ora boten boten metu sun enteni iki Danang Sutawijaya Senopati Pajang yen paman penangsang sekti ayo maju sun tineng kulon kali Rio Cipang Jaran Durma ngarep nggih Pak Iman taun gagak rimang rakitono gagak rimang diundang wis ingsun arsa ngajurit maju ing palagan ngirit soreng samya ingsun madeg senopati anggepuk Pajang srebep nggih Pak ayo derekno mami hei betaun tanjo tawur luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbah Koniman nggih. Waalaikumsalam. Matur nuwun awet sehat, awet sukses. Nggih. Matur nuwun Ki Dalang. Nggih, sembah nuwun, sembah nuwun. Nuwun Pak Pon. Nggih. Wah, ket aku cilik iki, Nduk. Suwantene hebat. Bisa wutuh ya. Ki Mbak Apri, Mbak Mimin. Kula. Mbak Uget. Nggih. Pak Yoga Mandira karo Mas Sri Kuncoro Brimob wis rawuh. Ning saurunge engko diaturi munggah panggung. Iki ana pundutan. Iki Mbak Mas Boy ngersakake Asmarandana temanten anyar bacutke jenang gula. Spesialis request sing nembang Mbak Uget-uget. Pak Boy. Nggih, yo, Uget. Ya, oke. Iki Mas Ogi
Pak Sri Kuncoro Brimob hadir, nggih. Mengke diaturi munggah panggung karo panjenengane ingkang winantu pakurmatan Pak Yoga Mandira. Nggih. Yuk, mangga. Yuk, Get. Oh, iya ngancani. Ya, oke. Yuk. Pelok barang, Mas. Gegarane, mangga. Monggo lho Pak Jalempong Kang saestu. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel langkung tan kena numbas harta jeneng kula yo terus ngajak aku yo ngono mejomu uget-uget nek klasik Josh piye nak nggon sithik-sithik kowe aja nesu iki pripun niku bener. piye ya piye ganti sithik kowe nesu terus ngajak padu yo ngono ning jongono Oke ya. Ora lali yo. Aku iki petok karo kowe nesu terus ngajak padu yo ngono ning jongono ya apa kowe yo Hei goyang uget-uget yo tangan uget-uget nang ngarep umpamane pancen muskinane sabun bisa nyawas larangmu kangen timune jemput asa aja nyunga ati eman asaku eman jae wono ngayang-ayang
tutupane apa iki mau jenang gula ndangdut jae wana reptane sawargi kinarta sabda ya tamu saka Jakarta diaturi munggah panggung ingkang winantu pakurmatan Bapak Yoga Mandira Mas Sri Kuncara Brimob dalang Jakarta diderekake sapa aku nderek Mas Muhadi apa Mas Muryanto monggo minggah panggung Srebek Mataram Codhuk. Pak Ari, Pak Muryanto diaturi karo Pak Ogi. Jumeneng ora jumeneng. Ngadeg-ngadeg. Kaya penyanyi. Kok kono ben ketok. Mas Ri, Mas Ri. Kersanipun saking dari sana biar kelihatan. Ya ampun. Malah melu lingko. Kula mboten ngertos malah ngunduri Pak Brimob kok. Bapak, Pak Yoga. Rawuhipun Pak Yoga. Alhamdulillah pangestunipun. Pak Sri Kuncara Brimob Wilujeng Dalu. Jan gayeng tenan nggih. Regeng nggih. Saestu panjenengan bertiga ini di sini menjadi artis. Nggih. Gitu. Artis napa? Artis Kota Klaten. Ya. Kula ki mung ora gelem mumuk, kula ki selama ini ya pun konone ora gelem mumuk kula ki ya sama panane ngene. Sing percaya, sing ora percaya wewe. Nggih, nderek bingah nggih Mas, Mas Pul. Alhamdulillah masyarakat antusias wiwit sonten sampun regeng kathah ingkang sami rawuh jer nyatanipun sampun kapang 3 tahun tidak wayangan. Ngaten nggih. Alhamdulillah pangapunten kula nderek sowan dhateng panjenengan sedaya para pepunden ingkang sami rawuh. Nderek mangayu bagya, nderek remen mirsani pepunden-pepunden kadang-kadang warga Klaten menika mapanipun wonten para desan. Para desan. Wah, jan kula nembe mlebet ngeten pun kaget, Mas. Pripun? Nyatane wayang ini tidak akan punah. Insyaallah. Gitu, sampun sawetawis dangu kula panjenengan sedaya dereng saged nggelar kados dalu menika. Mugi-mugi mengke salajengipun saged terjadwal rutin. Amin. Amin. Kathah para piyayi ingkang kersa nyengkuyung nyembadani kegiatan-kegiatan seniman. Nggih. Kados menika wonten Pak Ketua Komunitas Pelestari Seni Budaya Nusantara. Nggih. Lan ugi wonten Pak Muklas menika salah satu pepunden ingkang kersa ngurip-urip awake dhewe, Mas. Pundi Pak Muklas? Pak Muklas lenggah di sana. Mbok menawi mangke katuran tindak panggung. Nek Pak Muklas menika nyuwun sewu, biasane pun bagian penyaweran. Oh, cocok. Menika sampun ngasto tas mengke sing disawer ora kudu mung artise ning ya kudu pengrawite ya kudu. Nggih, cocok menika. Dalange nggih usul. Kersanipun Paraden ngaten nggih Pak Brimob. Menika ingkang ngamping-ngampingi Pak Yoga menika ketua panitia sekaligus ketua LSDP, Lembaga Sosial Dukuh Para Desan. Menika membawai perangkat desa para desan, BPD, RT, RW, pegiat seni, panitia sadranan, penggali kubur, pemuda dan seluruh eksponen masyarakat. Alhamdulillah matur sembah nuwun Bapak sampun paring papan wiyar jan luar biasa menawi mangke saged dipun rutinaken malih kegiatan-kegiatan kados mekaten. Insyaallah mangke sekitar bulan Juli napa Agustus ketoprakan wonten mriki Pak. Oh, ketoprak nggih. Nyuwun panyengkuyung malih lho nggih. Oh nggih, monggo. Malah kleresan Ketua Komunitas Pelestari Seni Budaya Nusantara Pak Yoga menika salah satu pemeran ketoprak utama. Weh, rol. Gitu, rol.
Nek kula tak dados jaran mawon sing numpaki Eka. Mboten lek men mawon lek numpaki. Aku bagian dadi kali ae kok. Primen kok bakpung sapa-sapa. Nek lek men iki wis kulino dienggo lengganan wis ora. Nggih. Mbok menawi nyuwun dawuh Pak Yoga nyuwun dawuh. dawuh. Nggih. Nggih. Ingkang sepindah Nggih. Bu Cangik Mbak Limbu. Nggih. Kawula ngaturaken agenging panuwun. Dene sampun saged sowan panjenengan dalu menika utaminipun keluarga besar warga dusun Para desa. apa? Para desa. Nggih. Oh, para desa. Desanipun dipun para-para. Nggih. Ning dalu menika nyawiji. Nggih. Alhamdulillah luar biasa antusias dumateng pakliran dalu menika. Mila magepokan kalian wulan Sawal kawula minangka soibun KPSBN ugi ngaturaken sugeng riyatin dumateng para warga para desa utaminipun para sesepuh bini sepuh adi sepuh ingkang sampun kepareng lenggah dalu punika wonten ing papan pakliran menika. Iya, angka 3-nipun kados ingkang sampun dipun ngendikaken Mas Sri Kunjara insyaallah mangke mengajeng KPSBN saged kolaborasi kalian Pak Muryanto. Pak Muryanto. Wah, menika pengendang hebat, Pak. Nggih. Luar biasa. Saged nggelar seni budaya tradisional. Ketoprak. Jadi kelebet ketoprak menika nggih seni budaya tradisional. Menika ingkang dados jejibahanipun KPSBN. Kleresan kawula pinitados dening kanca-kanca KPSBN minangka pangarsanipun dene pembinanipun KPSBN panjenenganipun Bapak Anies Baswedan ingkang kaleres ing kalenggahan menika nembe pinitados dados pangarsaning warga DKI. Nah, salebetipun musim pandemi panjenenganipun Bapak Anies panjen paring dawuh dumateng kawula sakadang supados migatosaken para pelaku seni budaya tradisional. Nah, ingkang panjen ingkang nembe kawengku inggih saking seni budaya pedalangan senaosa ketoprak inggih sampun natos malah Mbak Eka nggih di MTU Kedoprakan nggih. Nggih, leres. Nggih, ngantos. Nggih, menika rolipun Mbak Eka uget-uget nalika semanten nggih ta. Menika Kedoprakan, mila mangke menawi ing dusun menika Kedoprakan menawi kawula tinimbalan kadhawuhan kalian Pak Muryanto, insyaallah mangke kita saged nyawiji malih. Matur nuwun. Iya, salajengipun pungkasanipun kawula saking komunitas pelestari seni budaya Nusantara KPSBN nderek mangayu bagya ambal warsa ingkang kaping pinten WMC ya. Ambal warsa ingkang kaping 3, 3, Pak. kaping 3 Nggih. WMC Klaten. Wayang Mania Community. Nggih, menika menawi wonten pakliran Pak Bulimbuk, kawula remen sanget mesti wonten mboten kitang gangsal sedasa piyayi WMC menika mesti wonten ingkang mewakili rawuh dumateng pahargyan pakliran. Luar biasa. Tepuk tangan untuk WMC. Iya, sepindah malih selamat sukses, semoga WMC semakin jaya
semakin kompak dan semakin akrab di antara satu dengan yang lainnya. Babilih menika ingkang saged kawula aturaken. Nggih, Pak. Bu Jangik nggih menawi wonten dawuh sanes monggo kula namung saged menapa nggih nilingaken apa? Nilingaken apa? Karno. Iya. Nggih. Makaten Babilih nuwun. Pak Matur sembah nuwun Bapak. Pak Yoga, matur sembah nuwun. Nggih, kala wau sampun kula aturaken bilih pagelaran menika dipun sengguyung dening komunitas pelestari seni budaya Nusantara. Alhamdulillah panjenengan nadyan tebih, nadyan macet ugi tetep kepareng rawuh wonten ing silaturahmi kalian warga masyarakat para desan kalian kanca-kanca WMC. Nggih, menika nuwun sewu meh kata lumpen. Kawula kalian Masri sak rombongan nyuwun gunging samudra pangangsami dene radi randat anggen kawula suwan Bu Jangik wonten ing mriki. Jalaran dalu menika wonten kalih pageliran ingkang setunggal dhateng Karanganyar ingkang ngasta Mas Kangko. Dwijo Kanggo. Inggih. Terus kalau saking Sragen terus Karanganyar rumiyin nembe Klaten terus Klaten saged ngantos bibar. Alhamdulillah. Nggih. Sembah nuwun Bapak. Nggih. Matur sembah nuwun, mbok bilih dipun pungkasi bawa. Menika Masri. Nggih, mangke menika kula menika sajake kok intervensi. Kula kinten bawa menika anu Mas, cekap mergo mriki wonten pakar-pakaripun. Ada wonten Mas Jarwo, wonten Mas Jatmiko, terus napa melih wonten artis ketiga menika nek mengke kula bawa asor mengke ndak. Mbok bilih Pak Muryanto kepareng-pareng dawuh. Monggo Pak Muryanto. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Mur. Salam namo budaya berkah dalem Om Swastiastu. Kula mboten bawa Pak Mul, intinipun nggih makili kanca-kanca komunitas lembaga sosial Duku Para Desan, sedaya warga masyarakat Para Desan ugi bilih sampun dipun hibur wonten dalem menika saged makempal silaturahmi. Kula mboten ngrahino bilih sedaya saged kumpul wonten dalem menika. Intinipun kula atanama ingkang dipun tukaken wonten para desan ngaturaken ageng panuwun Pak Yoga, Pak Sri Kuncoro, sedaya seniman, Bapak pengrawit sedheripun, Ibu Seniwati, sedaya perangkat desa, bebilih saking Muspika, sedaya kembali wonten mriki nyengguyung kegiatan anginipun Pak Mulyono ngringgir wonten dalem menika. Intinipun atanama warga masyarakat desa namun sagedipun ngaturaken ageng panuwun. Nggih, nggih. Kula nggih matur kados Pak Sri Kuncoro nek kula bawa mengke ngisini-sini kula boten sabu mawon. Nggih, ngoten Pak Sri nggih. Ngoten nggih. Nggih. Matur nuwun Pak Ketuket, Mbak Mimin, Mbak Apri, Mbak Tri, sedaya seniwati ingkang luar biasa, mbok bilih kula boten sah bawa mawon. Intinipun makaten saged kula aturaken matur sanget Pak Yoga jauh-jauh dari Jakarta datang ke Para Desan. Ngoten Mas Mul nggih? Nggih. Mboten bawa nggih. Matur sembah nuwun nggih sampun. Nggih, ngoten mbok bilih matur sanget. Ya apik. Nggih sampun. Nggih sampun. Mbok bilih ngoten matur sanget. Matur sembah nuwun. Monggo Pak Yoga mboten atur malih monggo. Sampun. Nggih, matur sembah nuwun sanget Pak Yoga, Mas Brimob, Pak Mur. Nggih, berkah-berkah kagem sedaya, mugi-mugi saged rawuh wonten ing mriki malih, saged wonten pagelaran malih. Masyarakat Para Desan luar biasa. Nggih, sembah nuwun yo srepek Mataram kanca kabeh. Duduk, duduk. Pinarak lenggah ingkang sekeca Bapak.
Saiki tugase Mbak uget-uget Mapri Mimin mbagekke Pak Muklas karo Ngerayu lah ta. Nah. Sugeng rawuhipun Pak Muklas. Salah. Para tamu. Para tamu. Ya. Kutute manggung. Ora tekan kutut manggung. Iya. Ayo bagekna ta, Lek? Apa diaturi minggah? Pak Muklas. Ayo. Boten. Oh, lingsem kalian Dedek. Nggih, mbok bilih ngersakaken lagu menapa atau request dos pundi mangga. Menika wae saking WMC ngersakaken Liwung. Oh, Liwung. Oke, yo, peloke. Yo, nggih mangga. Bali ning pelok 6. Nggih. Nun. Oh, Liwung gedruke. Oke, yuk. Langsung ya. Liwung gedruk, mangga. Oke. Ya Sinta melu ora? Nggih no. Oh iya no. Wis, engko karo payah. Melu ayo. Kak Nunu ayo gedruk lho. Mas Cici gedruk. Mas Cici engko nani dangdut ta engko. Ya. Pria, wingi nyanyi apa karo Mas Cici? Dalu nyanyi dangdut lho. Oh, dangdut. Apa lagune wingi? Pria Idaman. Pria Idaman. Oh, iya. Udu jangan marah ya. Bukan. Oh, beda meneh. Ya. Mangga. Oke, yuk. Kaneng ngarep. Uget-uget. Ajang Kobes. Matur sembah nuwun Pak Yoga. Peparingipun saking Pak Yoga menika. Laris. Jogetan kok angel ditirokke iki nek Rika ya ora. Angel. Pengen bisa. Piye carane? Gendeng sih. Ya, intinya salah satunya posisi mic harus sama. Oh. Neng kiwa ya neng kiwa. Oh, namu padakne mike. Ah, padake. Lah aku bingung mic sing endi. Ya sing gedhe no. Sing cici kan cilik. Ayo. Oke. Yuk. Mangga Ratu Sugimen. Yo. Ratu Sugimen apa Ratu Sinta iki? Mbak Sinta ini. Oke. Sampun. Sabda padita ratu. Ning sirene natya Monggo Pak Muklas, ya ampun. Ati sawiji Stradyan apa tak lakoni Oke. Oh, adik-adik semuanya bilang apa? Atasnya cah paut iso ngongkon nang tuwa. Dus tenan kok iki. Dus. Ayo goyang rajang Kobes. Ayo. Sing nembang ayo. Sabda pandita ratu.
Apa bajut kesik lakone? Nggih. Ya, engko gara-gara meneh seneng-seneng nah. Oh, iso aja mingset sik, ning kono sik gitu. Ya sinau maca sik uget-uget. Sik paut kok. Nah, nggih. Karo apa? Monggo sing nggawa sangu karo diseruput sangune, nggih. Nggih, ki Nduk. Ya, piye, Mak?